Jane golek iwak. Alah alah. Alon-alon to. Ajak melayu-melayu. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Senting Buran bareng Pak Yoyo. Selamat sore saiki lur. Iki jam piro iki? Jam 4:30 bolo. Wes sore-sore los iki bolo sik nelakne wektune ndang-ndang. Aipul gulung selang. Telepon Mbak Santi ya. Wah iki lemahe wireng bola kaya mepak apa sing kapan kono kene bengkok kae iki. Lemahe wireng Pak Pul ya. Iki tandure sok Selasa bola tapi yang didadekne saiki. Iwake akeh bolone kene. Leman piro Pak Ipul iki? Leman piro iki? Papat iki berarti. Kiloan 200.000 bolo. Ini Pak Ipul. Gote terakhir mas sampean ya. Got cilik wi lah. Nyemplunge rene teh. Sing kono wis mari bola. Iki cek di daud winiye. Sesuk we tandure Mas. Gak golek nih Mbak? Gak golek nih? Lah kenapa malah nyusul rene? Ya. Cek Daud bolo. Ki iwake akeh bolo ning got iki meng. Nek kulon mau apa ning etan mau iwak petik-petik cilik-cilik. Lah apa malah rene? Golek iwak. Golek iwak. Ning got iki. Iki. Oh. Hai, Pak Pras oleh ya. Nggo siro angel. Wae nggo siro mangkal akeh iwak. Nek kono ngenek garingan ditok. Endi? Ning kono. Lele. Lele malah. Lele. Lele penggaringan wong. Endi? Ning kono lho, etan kono lho. Etan endi? Dono to? Ya kono lho, etan kono. Etane Lombok kuwi. Etane Lombok. Heeh. Malah nyusul rene. Oke, matahari sore bola kayak. Emang delok Pak Yoyo apa delok iwak iki mrene. Endi? Aqua. Oh, sa. Jangan cilik-cilik.
loh, gedean nih situ. Oke, itu silang kan kena endut. Semendelep ya. Oh. Gimana tak nyemplung tambah gimana ngerti? Emang di mana? Di mana? Hah? Emang di mana? Mana lah ya ya. Duduk. Sama lak nyusul rene lho. Wah, lah video Pak Yoyo kene kono kae. Iki waktu Eh. Emang sing wis di rotari Pak Yoyo bodo. Wis mari ya. Anu halus kaya ngene. Terus sak ngidul kae 4 petak iki, terus iki pindah barate iki. Iki ngene Pak Ipul kae. Tidu wisel ya ngene. Ora golekne wong to, Lek? Ora golekne wong, Daud. Dina sesuk. layangan masuk. Layangan amusin. Iki lahannya dulu sama bola bekas jagung. Ini tinggal tahap mindoni ya. Wah, jowero separuh ban nih. Ban nih ngarep. Tak mono. Selasa Pak Andre Pak. Selasa. Iki sing barat iki sudah, nanti tinggal bolak-balik lagi satu kali lagi. Iki karek kene iki bola mepet rene iki. Op, kayak mundur sih. Manuk apa garangan? Endi wae endi? Apa kuwi? Mosok kutuk. Ngetano kono lho enek. Kecil iki lho. Heeh.
Marimo apa, Bul? Marimo apa? Ogawa. Cairnya ya. Bane ngarep mes separo lho. Oke, wes mari bola kalau ganti arah. Bar me lewat tuh nyandine emang. Bar kok me lewat mung lho. Langsung rene kene iki. Gak gigi Mas. Oh. Banyune ora kebuka. Kayaknya penak ta banyu kono wong. Bar bangun mari udah dule kan. Wah, sing kidule, Bang. Dule. Ngenteni banyu kono. Iki sing kale tidukne bola tinggi minggiri pinggir iki lho. Pinggirane ben serit. Malero atau podo. Iki ndelok wong dawa terus lho. Peh wae ya cepet men peh belum dawian. Febri ya cepet men ya. Jarang Lombok so. Beh dhewe mari ya Febri. Dah ya tane. Wah, jeruk bola. Wompok. Ora enak ini. Don bola. Wah, jana halus ya ngene. Betul. Ya kan, Pak? Kan? Si sing kale diunggah nenek bola. Kale pinggir wis, mari. Hari ini Logawa, soalnya dijual di lahan bola. Sing dijual di lahan ini penak Logawa, hasilnya banyak. Harganya pun ya sama jualnya ya.
Terus langsung putar lagi bolo. Putar lagi ronone ki arah ke barat. Wes kurang tengah kita wes jadi lagi ya, tinggal ki engko pindah telong kita 1 2 terus 3 4 ini ya punya Pak Ipul, lahan 200 ru. Ada nih gula iwak. Alah alon toh. Tajak melayu. Iwak apa? Iwak apa? Ngati golo kuning. Bola wes jadi Seruwoto iki. Ya karo lore kae ya. Ketok Seruwoto nek tengah iki. Nanti apa? Kantor kapan men? Iki. Jagungan iki jan. Kaya jenang ya lemai. Lemai kaya jenang. Don diri teh slash paro. Nah, ini bola sing wis lah ya ta, Lek? Buritan. Oh, sitok nang kene wingi. Dua putaran lagi selesai bolo. Wes arek iki tok. Seret 1. Kira nemu burono 1.
Kembali neh rene 2. Di marene pisan ya. Nah, 2 putaran lagi. Oke, tinggal satu lagi belok ke sini ya, belok dikit ini. Oke, Bolo, habis ini tinggal ini ya, pindah lagi petak berikutnya. Oke, terima kasih Bolo. Jangan lupa lagi di like, di komen, di share ya. Jangan lupa subscribe-nya ya, jangan lupa dukungannya. Semoga petani Indonesia semakin maju, Bolo. Wes, Pak. Wes. Wes kita ongkas ngulon. Oke, anak-anak malah golek lele, golek iwak. Iwake oke, Bolo.